Iki ceritanya apa mas? Anak iki bekerja, dia jadi pengamen di halte. Jadi pengamen ketemu remaja yang bolosan. Pelakunya sih, orang mesti mau papat. Rolling. Action. Action. Wis sudah turun Bu larane. Ya wis sudah le daripada membengi. Kene tak delok isine Bu. Oh, tesih panas e niku. Watukku. Bacing biasane niko, Bu. Heeh. Mendhet duwite rumiyin nggih, Bu. Ya, duwite ning ngisor kasar kana le. Karo turane tukokno beras. Nggih. Tapi Mas. Rp20.000. Wah, dite mung 2000 wis. Kurang. Heeh. Tak ndekne Mas. Bari sikin-sikin ya, Mas. Wah, sakjane aku ini sekolah lho. Turi buku ra kuat ngragati. Mangan wae pas-pasan. Cuma amen iki. Butuh obat ibu buku. Buku mak loro neh. Ah, amen wae. Gede ube dong, gari sidik lu dong. Dan kue tet, aku seberat di cacing yang weteng kue sepanasan. Dan aku, tutup cacing yang weteng kue, kue harus dugat di kitab. Beneran kue tetap. Walah, menggari semuanya dorantek. Bok kue mas praja ini lo isih teges. Walah, dong ube ngonoe sudah kelengar. Tur mripat kok ya pet-petan ya. Kowe do ngerti nek artine mergangsan. Oh alah momo, kowe kira ngerti artine mergangsan. Nek merki artine merkit. Nek gangki ya artine gang sing digodhek awak dhewe nang kene. Nek sanki artine sanres. Dadi artine gang merkit dinggo tetekmu. Be sanres. Ngerti rada? Bangun opo dong? Mergangsan ki artine Mbah Hadi, sing pertama ning kene Mbah Hadi. Ora iso, ora dhewe sing pertama ning kene kuwi, gek tur Mbah Hadi kae ora pertama ning kene. Sing pertama ning kene ki Mbah Slewah.
yang penting ini mergangsan, mergangsan rasa dipikir mumet. Walah, dorang ngerti itu artinya mergangsan. Mergangsan gue artinya mergongso. Wah, gongso itu lo gongso kacang. Orang gongso kok yang ngono kuwi. Mergongso ya artinya tukang kayu. Nek ngono, mergangsan kuwi bapakku. Bapakku tukang kayu. Ora dong. Ya ora ngono kuwi no, Tet. Bapakmu sak tenane kae kan tukang gawe teklek. Wis rasakakan bacot, saiki tambah meneh wae. Kene urunane. Wah, aku tanggo tuku ki mau. Tet ge mau tang aku to, Tet. Ora ndek-ndek iki. Tok. Mopi toke ndek. Mengono 1000 juta. Wah, gur 3000 iki nggo ngopo? Nggo tuku bensin wae ora cukup. Ya golek kompas-kompasan wae. Eh, ono. Eh, lewat. Kompasi. Ojo, kowe cah. Eh, mandek. Ora apa, Mas wae. Ojo. Nek mandek. Eh, Mas wae, ora apa, Mas wae. Mandek, Jutra. Mandek. Ayo, koi. Ayo, Jutra. Ora apa-apa diantemi. Ha iki ketungi tak jalu edit mung cek sak sesuk wae. Lah arep dienggo apa? Anggo ngombe tur dite kurang. Piro kurange? Ya nek iso 10.000. Ya wis tak uruni, tapi aku diomani sithik. Lah piro urunane? Nyo tak uruni. Wah, kurang iki. Ono semono kok. Ah wis engko turai botole wae. Eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu niki enten arta dienggo tumbas sobat. Iki duit saka sapa le? Saking nggone Bu RT. Walah kok malah ngrepoti Bu RT. Lah kowe wis matur nuwun durung karo Bu RT. Sampun kok, Bu. Ya wis kono gek ndang maem, segone isih kok. Bu, mpun jam papa deh, belum mengertiin ya. Aku melu. Tur kowe terakhir lho. Ya wis ra apa-apa. Yo. Wah, nek carane ngene iki ora eneng kletik-kletike, lambeku garing. Pak, duwite ya wis bablas. Are ngedol kathok ya wis ra payu. Oh, diusul. Nek utang gone Pak Karsoe piye? Kok nek nganggo jenenge Panjul kan mesti entuk. Aku ngerti pikiran licikmu ini mesti engko sing kon bayar ya mengatu. Nek sak ono nek piye, Dap? Prihatin, wah, oi bener kuwi.
Dek iki maling belum bae piye? Setuju, tapi neng di nangone Pak Honda lho. Sing mangkat kowe, Tet. Aku dhewe. Golek wong siji, wegah aku. Oh, gadong sapa? Wah, ya nak gur wong loro ki ya aku wegah. Golek kanca ji meneh. Wis aku wae tak kancane. Nah, baik kowe. Golek peleme kaya ngono wae, Rang. Pinter kowe, dinoi kancaku. Arep makan jam piro? Manut. Makasih iki ya ora apa-apa, sesuk. Sesuk wis teles. Melu wae wong loro ning jaga wae ning wetan karo kulon. Ya ayo mangkat yuk. Cahidat saya tak asyik ini semua enak lah, Dad pengen tau coba cipi kecut, Ra cepat enggak, jalan aku orang-orang enak ya saya wis jam 09.00 durung ya aku selak golek ibuku e wah jam 09.00 e mulih anak mama aku anak apa bajigur bali ya bali ya di bali abu ya bali ya yo yo mah caca jane ndi e mah ora ngerti ya biasane wis ngetok ana apa e wah aku agi ana masalah ya mah lha apa masalah e aku mau diantem ya karo cah kelas telu ya paling sih nang kono mo nunggose pasukane dorong teko santai to waduh kowe ngerti tara to mo ngerti akan mau menang-menang seneng karo aku to kayak kan mau mangkas kelas bareng aku mungkin sing antemi cemburu karo aku alah sak tenan iki sing seneng ki ita apa kowe nek didelok-deloki kaya kowe je ora mo sumpah ora mo cacah doneng dia mau lagu ya wongi tap aku lagi malah donang kene santai-santai tap iki lo nopi ada masalah ya lah ada apa ya mau masalah iki apa walah nek mau ini paling masalahnya mung demon dina ini kue bener ya Jul wong ini ganggu kue ciri-ciri ini biye kaya lo sing kelas telu paling cemburu karo aku tumpah aneh buah motor apa mau semes apa-apa mau kayak jenengnya Ita lho paling temennya ireng cendi Eli paling parani rasip no sok parani ya cap terus sok parani ya sok rasa mlebu sekolah mana ya beres beres kayak paling sih ono nih ngarep sekolah mau kayak dari paling lah aku lagi mantel aku arman uang ya aku kamu kan dia nu lo kue pun kok kandani uangnya lo yo kelas telur ade masalahnya sih maju kue ora kan gampang kau ngaruh lo kau ngaruh lo alah masalah ngantuk uangnya gampang ini mangkat yuk Walah,
aku ra ngombe malah awakku lara kar. B. Ngapuki malah lara. Acan ame. Agene kowe wingi kek pas ora mabuk. Akeh panas, kae dong masuk angin iki. Terus kowe wingi dong rotoki peleme Pak Honda to. Kowe ngerti kowe? Aku dandani karo Pak Honda e. Itu adil kok ya. Kowe kena dandani ra. Ra. Oh ya wis, ra kena dandani tak karo. Kita yo seneng e. Apik e ketoke. Ha sing gawe jimbe kae sapa to? Kok iso metu koyo ngono iki. Wis, apa iki, Cap? Ha iki ya arep mangkat nang sanggar ya lho. Pengen dolanan jimbe. Kan melu po? Oh, ayo, ya ayo. Ono. Aku pengen dolanan jimbe karo Bethe iki. Ketoke sing nang kono wingi nang sing diajar mengarepan kae. Oh ya, aku tak usah ndelok tur. Sing main jimbe to, sing main jimbe to. Akhir, wis diajari to. Aku nak anu minta maaf be. Ya, ora apa. Oh. Yo yo, mangkat yo. Iya. Aku metu ana rai yo. Isro arep latihan e. Aku ya pengen ajar e. Aku ya lagi ajar e. Lah sing ngajari ndi? Oke lagi dundang mau. Aku ya ora iso. Oke lah guruku kae lagi teko e. Jong opo iki? Kowe ngopo wene ngene? Wah, ora aku ming pengen dolanan jimbe iki lho. Lah kae ngopo kancaku di sandra barangi? Ora kae ming pengen minta maaf. Oke, dhisik tak jaluk dhe tak ngekeki ngopo e? Habis iki tak nggo tuku obat ibu kowe, Mas. Lah ibuku lara opo e? Lara meriang. Oke, nek ngono, kuwi njaluk dhe tak malah tak keki kowe. Habis iki kowe lagi mabuk, ora ngerti aku ya. Lah saiki dhisik isih kurang ra? Isih. Piro? 5000. Wah, tak tilih dompetku sik ya. Wah, kowe njaluk 5000 ya. Wong ketemu wasi no kowe. Nang kompas ya aku. Ha iki 5000. Ha nek mung 1000 e. 1000 ya. Ya opo? Ini bisa dina ora apa-apa. Aku njaluk ngapura ya wingi wis ngantemi kowe ya. Iya. Iya iya. Cari ya. Saiki dolanan jimbe ra. Yo ora iso ya dolanan jimbe. Ajak kowe ya. Heeh karo kanca-kanca kae. Yo. Yo. Wis saiki latihan sik. Ayo. Ye iki. Nah ngene iki, Bas. Kok ra muni? Ha dituthuk ben muni. Nah, saiki ora iso, Ci. Pas ku jembere rusak, kok ora rusak. Ngene iki, Tun. Tun. Ngene iki. Ngene iki slep. Mire koyo aku mire koyo utekmu iki lho. Lah lara e. Ayo latihan. Saiki coba ngene. Pintas, ya. Aku sesok melu mo.
Ora apa? Grandong karo Novi dijak. Iya. Sampir ae sesuk. Bengi. Sopo wae? Aiki terus tambahan unggul karo tambahan don. Ya apa? Ya apa? Lah padang kan. Dahar. Ala nang acara apa ae? Ulang tahun kota Jogja. Oh, kota Jogja ya di ulang tahun ini toh. Lah iya, masih sok ana Pak Wali Kota barang lho. Wah, jalur dite wae. Heeh, bener kowe. Kasih teman-teman Merkit bisa naik ke atas pentas dengan jimbenya mungkin. Untuk menyemarakan pembukaan dari Surat Induk Jogja kesempatan malam hari ini gitu ya. Hai dan kepada yang terhormat Bapak Wali Kota DRSMA Yogyakarta dan Bapak Heri Sudianto, kami minta dengan hormat untuk bersedia membuka acara Surat Unduk Jogja dalam rangkaian Hari Ulang Tahun Yogyakarta ke-249 malam hari ini. Kepada Bapak, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat malam kepada saudara-saudara, anak-anak sekalian. Dengan disertai ucapan Bismillahirrahmanirrahim, maka dialog budaya di Jakarta pada malam hari ini kita secara resmi kita buka bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak kene iki. Aku iki saka wetan saka ndi? Aku saka ngono, pentas. Pentasne ndi? Bentara. Pentas opo iki ngono? Pentas produksine kuwi. Wo, wis do iso to? Wis, wis. Aku pasek, gara-gara kowe ya ne. Oh. Opo dene ndi, Caca? Angae do nang ngono. Eh, Cak. Eh, Cak. Jangan. Eh, jangan. Wah, tak ada skin wah. Lagi, main apa sih nak? Jogi nak main apa sih? Api ini, jute kayak ke, mau. Api ini kancang-kancangnya dah setuju lagi. Setuju. Aku wes terapu kau kau nak. Kau nambahin cukup pati lo. Berapa kau? Kau masa aje, gue nganu tau. Masa aje, dan ini gue lagi jupe. Ayo wes, ya. Yop, wah. Aduh, ada terapi nak ada terima kan? Rauh apa ini? Rauh apa ya? Terima weh. Wah, kita akan bantu loh, mau. Iya. Jadi, tanda terima maaf, minta maaf ya. Dewi, Ben, dengan aku ya loh. Kondok. Iya. Rauh tak? Iya. Alak, balik sih ya. Balik sih. Iya, oke. Iya, yuk. Iya. Ayo. Iya.
Kowe ngopo Ele? Kok kayane lagi bingung? Nganu, Bu. Nganu. Nganu apa? Kula kan boten pun boten sekolah mleh. Lah nek ra sekolah kowe ning ngendi? Kula esuk karo lawan teng tungkan nek bengi teng warung pempek nika lho, Bu. Dadi dhuwit sing mau omongke saka Bu RT kaiki dhuwit hasil mulai ngamen to, Le? Nggih. Aku kan wis ora bayar tunggakan telung sasi to, Bu. Aku ora pengin ibu loro meli. Oh ya wis, mulai sesuk kowe sekolah meneh ya, Le. Ya piye carane ibu tak golek dhuwit dinggo bayar tungganganmu ya, Le? Nggih.